Sithik-sithik dandan. Ngene iki jare wong nek sing ora roh dikira pesugihan kandang bubrah. Nyatane krana duwe rezekine sithik dadi ya tandang gawene ya sithik-sithik. Iki didandani merga nek wayah udan dalane lunyu marai kepleset dadi tiba mangkane didandani. Nanging wong desa nek ana apa-apa mesti kaitane karo sing ora-ora. Ya begitulah uripe ning donya. Ceritane dina iki ape mbenakno pelataran ngarep soale nek usum udan iki wingi diliwati uwong wong kepleset tiba. Alhamdulillah duwe rezeki sithik dadi ya dibenakno saka sithik-sithik. Penggawean ora iso dilakoni dhewe dadi ya ngongkon wong. Dina iki njipuk wong kerja loro. Soale cukup benakno pelataran yoba ngene iki ae. Muga-muga cerah sampe sore. Bar benakno pelataran ngarep iki tukange tak kon benakno gawe wadah isah-isahanku. Soale nggon isah-isahanku iki dirongi tikus dadine ambrol. Dadi ben ketok resik tak kon benakno sisan. Untunge tukange iki dulurku dhewe, misananku karo anake. Dadi ape ngongkon ya ora patek sungkan. Nek ndeloki gedheke bolong kabeh ngene iki ora urung iso ganti. Muga-muga diparingi rezeki karo Gusti Allah gen iso benakno omahku sing tak nggoni iki. Raketang ijeh lemah, penting iso dienggo ngaos.